Lan ugi tanahipun subur. Leres. Nggih. Penduduknya relatif tentrem ayem. Mboten nate damel gitu, mboten damel kisrup. Nggih. Termasuk pejabatnya. Utamanipun panjenenganipun beliau Pak Manto. Kula mboten ngalembono. Akeh wong sugih niki wong sing tekan atine karo memperhatikan kersa nggatekke karo budayane dhewe namung panjenengan. Tepuk tangan kangge Pak Manto. Kula menika janjanipun menawi arta kula sampun nyekapi kula badhe pindah teng Karanganyar. Iki ora guyon. Ingkang dipun kersakaken pundi? Amargi kula menika mboten saged wonten papan ingkang alit. Kula nek semanten kula menika pindah saking Kita Solo jumujuk dhateng Boyolali mapan wonten ing pengking amargi pengking menika kelairanipun mbok kula. Oh, ngaten. Mila kula sementara manggen wonten mriku nanging mangke duka benjing menapa kula tetep pindah dhateng Karanganyar. Wah. Menika sampek nyang-nyangan tahun-tahunan griya kula. Mung kurang 1,5 M, Dik. Wah. Omah kula gede banget kok. Nggih, nggih. Wah, sampeyan omah pangeran kok Mas. Mboten kok kula sombong. Kula menika wiwit alit mapan wonten kraton niku griyanipun ageng. Nggih. Terus nalika kula wonten Solo, omah 250 meter masa kuwi penjara. Rono tembok, rene tembok, rono tembok. Waduh, sisi iso mati 6 ning kene ya. Wah, terus sadi. Terus dateng Pengging. Nggih, kula tumbasaken Siti wonten mriku. Lajeng kula. Lah rencana Karanganyar ingkang dipun kersakaken pundi, Dik? Anu, Dik. Nek kiwa tengene ndangkrong isih enten nggon. Yo ngalah. Langkung-langkung sakmenika dipun panggeni dening Presiden Top Markotop. Wah, Mbak Eka. Ingkang aslinipun saking Kebumen. Kula janjanipun nggih ngelus dodol. Kena ngopo aku kok kalah dhisik. Kalah dhisik pripun? Nggih kalih tiyang-tiyang niku nalika beliaunya menika dados rondo janjanipun kula sir. Kalian beliaunya. Amargi kula nggih sampun duda. Wow. Kula menika nggih to, Kak? Ning mergo dheweke cepet-cepet golek bojo nggih kula wis trima ngalah wae engko tak golek liyane. Engko nak nututi nggone tok Karanganyar mboten napa-napa to. Cukup mangke manggenipun wonten pundi ya Mas Dalang? Lah sakniki pripun? Napa nih? Mumpung ijen mriku ngian. Oh iya aja ngono to sampean iki. Pamane iya ya mesti ra diucapke ngene iki. Iya. Mesti ya alon-alon karo dilian kok. Luar biasa Pak Manto, pokokipun jaya terus, panjang yuswa, murah rezeki, tetap lestari. Kudanganipun kagem dalang-dalang Karanganyar kados pundi? Harus tetap bangkit dan semangat. Oh, ngaten. Emang sangat menawi sampun dipun fasilitasi sebegini besar dan sebegini ajeknya. Kalian Bapak Sumanto yang nganti ora berprestasi niku kebangetan. Nggih, krana panjenengan menika pengurus padi Jawa Tengah titip padi Karanganyar ti. Nggih, supados dipun giyataken malih. Sane pepadi saniki rada mengkis-mengkis lho. Lah napa? Nggih. Serandidit blas ketoke. Pun sentik-sentik kula usul napa-napa wis ora tau digatekke wegah kula. Monggo kula wonten mriki rak koordinator dalang seluruh wilayah Karesidenan Surakarta. Nggih. Dados ki aku usul ora tau diperhatikane ning apa to. Kula nyopot mawon Pak, kula matur ngoten. Monggo sak nganti. Nggih, tuan-tuan wonten mriki. Nggih, mung diwetuwekan di papan kene. Niki pokoke luar biasa. Niki dalang buat kabeh enten Mas Aang, Mas Anggit, Mas Gendut. Mas sing top dhewe sing aku kacamatane dhewe wae sambat. Napa? Beduke kok mboten ditoke. Mboten, bengi iki mboten beto gedhuk. Kula ajeng ngamuk ngangge beduk. Halo wis senenge nabuh sing ora nganggo nut kok. Lah nggih, wah nek beduk wis jan karo-karoan dal ngantek wis. Aduh ning kula syukur alhamdulillah yakini nggih wayangan sing asli. Kena dinikmati, kena dirungokke. Kados ngendikanipun Pak Manto kala wau. Marilah kita menikmati. Nah, di sisi sela-sela cerita wayang pasti ada manfaatnya bagi kehidupan kita di dunia menika. Mangke dipun pirsani. Ini seorang Joro Sando yang mempunyai watak angkara murka, gitu. Arep sesaji sesat. Gitu, carane mbeleh menungso ra edan to. Sing dibeleh cacahe 100, dilalah kabeh.